Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi qala fi kitabihil karim innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai, kalangkung-langkung pengipun Bapak Kiai Izzuddin calon haji lan romo-romo kiai sanesipun ugi pengurus musola. Musola napa, Pak? Sabilil Huda. Sedaya kemawon ingkang kawula mulyakaken. Ibu-ibu, bapak, kakang, adik sedaya grup rebana sound system sing tukang ngincer sapa iku. Sedaya kemawon boten wonten ingkang kliwatan. Rahimakumullah wa hadakumullahu ajmain. Amin Allahumma. Kula nyuwun wektale saantawis Bu nggih. HP-ne selehno. Ora usah diutak-utik. Kula nyuwun wektale mboten kathah-kathah. Wis 10 menit rampung. Ora khawatir sesuk karipan ape nyontong, ora khawatir. Perai Bu jangan-jeng Bu. Ora perai 5 dina iku. Praine namung tanggal 29 tok. Oh, wis muga-muga barokah. Amin Allahumma amin. Saderengipun kawula matur, kula nyuwun hadiah Fatihah. Wau Pak Izzuddin ya wis Fatihah bolak-balik. Tapi kula tambahi sebab Fatihah niku mboke Quran. Jenengan iso jebol niku ndi mbok. Nggih napa mboten? Quran 30 juz. Sing hurufipun wonten 338.000, punjul 314, 6.606 ayat, 114 surat niku gadah mbok. Mboke manggon ndogone surat Fatihah. Lho niku lho Bu. Mulane sithik ana bayi lahir alfa, nikahan alfa, nganggone omah anyar alfa, tuku motor anyar alfa, rondo ilang delok ra Fatihah kabeh, tahlil Fatihah. Nggih napa mboten? Wong haji, wong umroh Al-Fatihah, wong mati Al-Fatihah. Nggih napa mboten? Muga-muga kanthi barokah Fatihah kula lan panjenengan sami sedaya sak keluarganipun, sak putra-putrinipun, sak mantunipun, sak putu-putunipun muga-muga dipun paringi slamet dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Dipun tebihaken saking bala ingkang ageng, ingkang alit, ingkang samar temboten arah dhuwur arah ngisor, saking arah dhuwur arah ngisor, arah lor arah kidul, arah wetan segala penjuru muga-muga langkung-langkung rupa bala koro dipun paringi barokah keluargane. Amin kok ya moh ya Allah. Paringi barokah keluargane, murah sandang pangane, barokah rizkine, barokah nyambut damele, barokah usahane, barokah putra putrine,
selamat lan bejo donya akhirate, husnul khotimah pungkasane. Amin Allahumma. Ala husuli maqasidi wa maqasidana wa maqasidakum bi asraril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. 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 Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Muga-muga dipun kabulaken dening Allah. Amin Allahumma. Masholli ala Muhammad. Pengajian umum dalam rangka Maulid Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam musola apa tulisannya? Semari tamatan SD ra iso maca aku. Niki jamiah niki. Nek niki jamiah Matolibul Hidayah. Lah niki napa niki? Masya Allah. Kapak noneh tamatan SD nulis ngene kok dak iso maca. Dalam rangka Maulid Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ing pangangkah ing pangajab kula lan panjenengan sami besok iso ketemu karo Kanjeng, kepanggih Kanjeng, dipun tulungi Kanjeng, dipun syafaati Kanjeng, kalangkung-langkung syafaatul udma. Amin Allahumma. Ning yo ana syarate, ora gratis. Halo. Masholli ala Muhammad. Sadurunge Mbah Kas Maulid Nabi aku tak takok jujur wong gang siji undaan lor. Kan kerep pengajian ndaan lor kerep Bu ya. Muslimat pengajian, yasinan pengajian, Maulid Nabi pengajian. Bu ya. Aku tak takok jujur Bu ya. Halo. Masholli ala Muhammad. Jenengan wadah karo isi milih ndi Bu? Isi. Alhamdulillah. Isi tok nek dak ana wadahe kocar. Lah wong duwe beras ora ana wadahe. Duwe kacang ijo dak ana wadahe. Duwe duit juta-jutaan ora ana wadahe. Duwe mobil dak ana wadahe. Duwe sepeda motor dak ana wadahe. Jenengan kan milih isi. Isi tok nek dak ana wadahe kocar. Ayo milih wadah napa isi? Wadah. Nek wadah dompet tok. Adae duwe Mbah. Tas sing larang apa jenenge Mbak jenenge branded apa kuwi? Apa jenenge? Serego 7 juta 8 juta iku lho. Kaya tase Syahrini iku lho. Tas apa jenenge ngono kuwi? Branded apa iku lho? Tas tok ning dak ana isine, dompet tok dak ana isine. Ya ora patek apik. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Lah sing dijaluk ya wadahe gedhe, rapet, ora bocor, ora pecah, ora suwek, isine kebak. Alhamdulillah. Pengajian niki sejane wadah, Bu. Jenengan ngawontenaken ngeten niku jenenge iki wadah. Haji wadah, umroh wadah, salat wadah, jamiah wadah. Isine napa? Wong ancen Maulid Nabi yo isine genten ngekeh-ngekehke maca so. Halo. Masholli ala Muhammad. Dadi isine kon genjot maca so kanthi ikhlase manah. Alhamdulillah. Yo nek wadah tok yo ancen sijak yo duwe wadah sing gedhe rapet
isine kebak. Yo fid dunya dipun paringi hasanah, wa fil akhirat dipun paringi hasanah. Amin amin Allahumma. Lah pertama sing kula sampaiaken, kula mendhet Mas, engkone dinteki Mas. Ngono. Nek nggih kira engko apik. Tapi nek nggih pengajian mantul terus suarane dak patek dipaham. Halo lo. Masya Allah Muhammad. Besok ana wong telu tenggene kitab Durratun Nasihin halaman 164. Niku wonten keterangan ngeten, tampil ghafilin wonten kathah sing nerangno kitab-kitab. Mangke dicek tenggene Pak Izudin kan padha pondokane sami Jawa Timur kalih kula. Trenggalek Jawa Timur. Niku wonten keterangan ngeten. Salah satun layara wajhi salah satun. Besok ana wong telu sing ora iso weruh Kanjeng Nabi, ora iso ketemu Kanjeng Nabi. Nek tengene Kifayatul Atqiya niku malah dengap sambat nong ora maksar selama 12.000 tahun. Bayangno Mbah. Umure wong ndak anlor mentok ra ya 80 ra Mbah. 90 100 Mbah ya. Masya Allah, iku 12.000 tahun srengenge digayuh kenging saking cendeke panase dak karo-karuan. Tengene dako ikul akhbar kitab ini kan wonten. Semangsa niku Kanjeng Nabi moh metuki, moh nyafaati, moh nulungi, dijuarno, diumbar. Niku wong telu. Lah nek gelem disafaati Kanjeng Nabi kan ana syaraté ra Mbah. Wong nek wis entuk syafaat, entuk pitulungan, entuk bantuan ana sing nanggung iku kepenak. Lah singger wong kowe ape kawin nikah kok dakwani wancen bapakmu wis mati, ibumu wis mati, kowe yatim piatu kawit cilik. Wis ora usah mikir ragat, sing nanggung Pak D karo Mbok D. Ora yo seneng, mungkin mboten. Lah sinten niku sing ora entuk ora iso ketemu Kanjeng Nabi? Siji. Wa mang dzukirtu indahu falam yusolli alayya. Endi-endi panggonan wa mang dzukirtu indahu falam yusolli alayya. Endi-endi panggonan mbah ndok musala, mbah ndok masjid, mbah ndok warung, mbah tahlilan, mbah ndok di papan panggonan ndok pabrik. Kok ana asmane Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Disebut Muhammad kok jubrek dak gelem maca selawat, iku diancam besok ora iso ketemu karo Kanjeng Nabi, ora weruh Kanjeng Nabi, ora entuk syafaate Kanjeng. Masholli ala Muhammad. Oh, jelas iki wajah-wajah swarga. Amin Allahumma. Soale kene maca selawat langsung disaut. Lah nek kowe mangan terus ngono ya ora pengen ngomong apa. Lah kancane selawat kok malah camul-camul ya ora iso muni to iki. Iki sapa ta yo iso ngragas dhewe kancane maca selawat kok mangan. Rumangsane aku dak ror. Lha kene maca selawat malah mangan camul-camul. Lha ngono iki dek eling anak ngene tok pangan kabeh, jeruk pangan, kerupuk pangan. Tekan wedange wis guling kok iki. Ngono wong gelem teko, alhamdulillah. Nisbate Jarwo Wali Songo mangan terus karepe nduk mburi nyatane Jarwo Songo ya tutuk kabeh Wali Songo. Ta ora. Sing melek ya tutuk, sing ngantuk ya tutuk, sing dikir ya tutuk, sing ngorok nger ya tutuk kabeh. Sampai sak rombongan sak bis, alhamdulillah. Dadi wa mang dzukirtu indau falam yusolli alayya. Lah terus piye Pak? Bisane som besok iso cepet kepethuk. Yo jelas to, inna aulan nasi bi yaumal qiyamah aksaruhum alayya sholatan 159. Durratun Nasihin halaman 159.
inna aulan nasi bi yaumal qiyamah aksaruhum alayya sholatan. Nek kepengin kula jenengan besok-esok ketemu karo Kanjeng Nabi, kepanggil Kanjeng Nabi, dibuntuli Kanjeng Nabi, disyafaati Kanjeng Nabi, kunci pertama adalah aksaruhum alayya sholatan, adalah orang-orang yang semasa hidupnya selalu memperbanyak bacaan sholawat. Upama bimangan yo ati yo Masya Allah Muhammad Masya Ali mantuk-mantuk deh tak iloni deh. Gampang Bu ya, gampang dipaham ra Bu ya. Ning jebule mbah sing tak lakoni. Mane aku kadang-kadang duneni kancaku. Elah sedan ki apa ondo dipakoni iso kondo ra iso. Bareng ere. Ondo dipakoni iso kondo ra iso. Sarung plekat didondomi iso nasihat ora iso. Aku nate Bu gamang kan nek pas pidato kan tirik-tirik kitabe tak dudono sak nomor-nomere. Padahal aku ndak iso nglakoni 100%. Aku sowan ning gone Mbah Dul Bari. Medhidi nalika sesugeng Al-Maghfurlah pas ngaji Ihya kalih ngaji Bukhari mendak esuk Jumat gang 11 medini yai sepuh iku. Termasuk kalih Mbah Komar ya. Yuswane ya ora pacak adoh lah. Kula tangklet masalah niku, Pak Yai badhe tangklet. Kula niku sering ken pidato ka khotbah. Ning sing tak omongno teng kitab, Quran, hadis sak piturute. Ning kula ngomong ning dereng saged nglakoni. Lah ngono ki dosa ta mboten Pak Yai? Ya dosa. Tetep dosa. Ning barang sing wajib. Contoh. Kiai ngakon salat, malah ndeke dak salat dhewe. Dosa. Kiai muluk-muluk ngakon poso Ramadan, ning malah ora poso Ramadan dhewe. Dosa. Lah nek muni bapak-bapak, ibu-ibu mbok sekali-kali poso Senin Kemis, malah sing kiai ini dak poso Senin Kemis, ora dosa. Soale Senin Kemis ya ora wajib. Kiai melang-melung, zakat marah zakat dhewe. Salat, zakat, poso, haji sak piturute iku sing wajib-wajib sing pokok-pokok. Ngono iki ngakon salat 5 wektu masalah dhewe. Bapak-bapak, ibu-ibu wong iki sura, bentuk ganjane sura kan sunat. Dene dak poso sura dhewe, ora ndandeh. Sing wajib. Aku tuh menang ayem, Bu. Menang ayem. Wong gendhenga ya tetep salat, Bu ya. Wong gendhenga kaya apa ya maca syahadat ya, Bu ya. Syahadat, salat, zakat, poso, haji, lamunku. Mana siji wau sing kepengin ketemu Kanjeng Nabi jelas ngekeh-ngekeh maca selawat, sing ora entuk keperluan Kanjeng Nabi yo nalika asmane Kanjeng Nabi disebut jubrek dak gelem maca selawat. Tur selawat niku ora kaya ngamal liyane. Poso nawaitu saumahudin. Dak niat dak sah posone. Salat usolli dak niat ora sah salate. Haji nawaitul hajja dak niat ora sah hajine. Umroh nawaitul umrota dak niat ora sah umrohe. Tapi nek selawat ora usah niat wis sah ditampa kalih Gusti. Lho niku lho Mbah istimewane. Mane nganti dawuh Gusti Allah kula waca wau. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Oh, innallaha satemene Gusti Allah sejatine Gusti Allah taala wa malaikatu lan sejatine malaikatipun Allah iku yusalluna padha maca selawat sapa Gusti Allah lan malaikate Allah maca selawat ala nabi ngatasé Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi wasallimu taslima. Muga-muga kanthi peringatan Maulid Nabi kita memperbanyak selawat kersane besok iso ketemu Kanjeng Nabi, kepanggih Kanjeng Nabi, dipun syafaat Kanjeng Nabi. Amin Allahumma. Iso lagu nika Bu. Mbah-mbah tah mbak-mbak iki. Mbah-mbah. Kalau mbah,
Solawat, ayo solawat. Ayo ta, di vokalnya di ta, vokalnya di. Vokalnya Bu, Bu. Hop. Aku takut vokalnya. Saged Bu. Ah, insyaallah. Semare ditutupi kok aku ya ora pate paham. Iki ayu tah elek aku ora roh ngene. Oh wes. Ayo Mbah, ayo. Loh, Gusti Allah maca solawat ing KRI harga mati. Solawat tekan pati. Ayo tobat sebelum mati. Betul saged? Ayo mulai ra iso. Suwarga tansah engko dhisik tambah. Aku nek lagi siirane ki meneng, engko nek selawate taboh. Wis kapakno wong mbah-mbah sini. Iki mbah kabeh nggih ra. Tahno sing buyut iki. Sing begadah buyut niku lho. Engko nek ngene awit ngono lho Mbah. Wong lagi ndangak-ndangak malah. Ngene iki malah lali aku ngene iki. Aku wis reti Bu, aku wis reti. Wong ndak anlor ki kerep pengajian. Nek tak dalili, lah lapo nek nguyahi segara iki. Wong segara wis asin tak uyahi lho Bu ya. Lapo nek lincipi don-dondom. Don-dondom wis lincip apa tak lincipi. Aku wis reti nek ndak anlor gang siji luwih-luwih gang siji wis agamis kabeh. Tak dalili apa wis reti paham kabeh. Tak dalili wis reti Pak, wis reti, wis paham, wis paham. Suwarga tansah mengolawangi dicawesake marang sapa wae sing kuat imane lan becik ngamale rikala urip ana donyane yo ya Imam Manus biasanati anta bamullah imriyani wa bidunya ya wa akhirati monggo selawat ya Rasulullah Muktamadi ya Rasulullah monggo selawat salamun alaih ya Rafi'as sami wa darai afatayati
Mas. Dope dipateni Mas, pateni. Sing duripno iki tok ngono lho. Iki wong ayu-ayu rasa dipadangi. Mau wajahe wis putih-putih kok. Ngece wong ndekan iki apik-apik. Lho wajahe putih kok totoke kok ireng aku ngono. Sapa sing muni ngene? Lah ngono Mas dilongi bate. Kipas pateni, wong sumuk malah sae kok. Sumuk niku malah sae, Mbah. Wong nek kringeten insyaallah ngalamat paras. Nek dak percaya wong ketisen, wong prampang, wis tah angil kringeten, nggih mboten? Beda nek sehat mangan sego jagung mal-mal brol-brol kok. Lah kulah nduk uripno bareng nggih apa ta? Wong nguyuh nduk padangi kok. Dilongi neh sing dilongi neh kuwi neh longi neh. Kulah duripno der wong nguyuh nduk padangi. Wedi ra ye. Adakno mulai tane alah ngajine saedan ora ana maksude. Ora ana intine guyon tok. Kedung Pak Izudin malah mantep. Masholli ala Muhammad. Tiket suwarga regane murah nanging aneh akeh sing wegah. Tiket suwarga regane murah nanging aneh akeh sing wegah. Tumindak becik abot lakone akeh godane lan rintangane sing selamat uripe becik ngamale ya Rasulullah. Monggo selamat. Salamun alik ya Rafi asam ni wa darajim afatayajim rotal alamin ya uhailal juni wal karamin treng lali neh wis kapakno wong mbah-mbah kok kono. Atakno ngene takno sedan kurang ajar. Ngasaki wong. Padahal aku kon nabuh dhewe ndak iso, Bu. Pancen wong poyok iki kepenak ra, Bu ya. Paling penak ki wong poyok. Tukang poyok-poyok. Nek padahal kon nglakoni dhewe ora iso. Masholli ala Muhammad. Wes wamang dzukirtu indau falam yusolli alaya. Saiki wis tak sampekno dalile Qur'ane hadise gari mraktekno. Kersane wadahe gede rapet isine ayo diiseni. Lah sok kapan Pak sak nggon-nggon. Sesuk ape mangkat ning pabrik bismillahirrahmanirrahim bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwata illa billah. Pak pe mangkat yo hati-hati Mak Jenengan biasanya nek nyeluk mae pake ki piye? Nek nyeluk garwane piye? Mami. Papi, mami. Heeh. Ngoten niku. Ana sing ngene re, yah ngono ya ana re. Enteran ngoten niku ora? Bapake anak-anak. Aku tau ndungu. Nek wong ndak lor iki sing tuwa-tuwa jak ngono. Mane Nur. Oh wong terang Mas. Nek wong ndak alor nyeluke gak ngono. Beb ngono. Alah serangan ndel. Aku nek ana cah nom-nom nek nyeluk sayang nek yang wis nek ndak ngono terus genten. Beb rene lho. Ayo do wudu salat apa ngalah rono. Beb aku tak kolat sing nyeluk bebeb sapa ngono. Tak udono bojoku kalau ngeti ndelok
Ngono jenenge mesra ngono. Nyeluk bojone beb. Lah wong aku wong desa, wong Terang Mas, ana nyeluk beb, lho sandingan pret. Bek, ngono ya. Yang mangkat, yang yes mangkat, muga-muga selamat barokah. Nah dalam perjalanan Bismillahirrahmanirrahim, Bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwata illa billah. Ije bismillahi majriha wa mur. Numpak sepeda motor, mangkat berjalan. Dalam perjalanan sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu Muhammad nganti tekan pabrik entuk pirang ora usah diitung. Wadahe mben kebak. Isine mben kebak, wadahe gede, ora bocor, rapet angger mangkat mulai diwacakno sholawat alhamdulillah. Wayang batil, lamping gunting-gunting sallallahu alaihi Muhammad. Karo nyontong-nyontong sallallahu alaihi Muhammad selamat. Karo giling sallallahu alaihi Muhammad selamat. Ning ngono iki jebule prakteke ya abot to. Lah kepiye wayang giling, wayang batil? Malah kepenake daripada sallallahu alaihi Muhammad sallallahu kalah wegah. Penak ngene lho. Yo tangga merambet jajir. Sing jenenge Yuda karo Yopah, ya Allah yo nemeni. Ngono ki lho buwet ae dak karo-karuan. Ayo wong bar tampa roti kok Terang Mas yo rong becak yo tak omongi. Ning meneng wae aja kandha-kandha ijo. Tenan yo ijo. Soale wong koyo mak lampir yo nek ndungu. Ngono ki lho, kawit nyontong, kawit batil, kawit giling lho, kawit angati nganti muleh nduk jero bis iki jeh ngomong kok. Tenan ngomong aja nduk omong-omong. Temenan iki rahasia ijo. Wong nemeni ngono ku lho untuk lamaran tanpa mencelat to yo. Wes jarno besok nek mantu jarno aja gelem rewan. Tandang kumpulan yo ngono. Gusti wong kumpulan yo wadah, Mbah. Nggih Bu? Kumpulan kan wadah, jamiah wadah. Isine kan dikir, macam-macam sak piturute, maca selawat, zikir, maca tasbih, sak piturute, tahlil, salat sak piturute. Ndok ngono ku yo diomongno sanggon kono. Ayo wong niat-niat ngetokno kumpulan kok nemeni. Ndok nggonku biyen ki arek klenyeng-klenyeng mau jane rasa legi. Wene dhek lo blas yo. Tandang bakwane cilik-cilik. Dewo bakwan kok diomong ndok jero bis kok piye? Padahal nggih maca selawat entuk pirang. Tapi nek wong ndaan lor gang siji ora ana. Wong ndaan lor gang siji ngomongno tanggane ora ana. Ngelek-ngelek tanggane ora ana. Ngrasani wong ora ana. Apik kabeh isine maca selawat. Alhamdulillah. Ora tau wani wong lanang. Alhamdulillah. Nrimo ing pandum. Alhamdulillah. Nerima apa adanya. Alhamdulillah. Isine maca tasbih. Alhamdulillah. Prat tek. Wis sesuk dipraktekno. Paling jeneng aja moyoki aku. Nek aku nek tirik-tirik maca iki semene, maca selawat semene, maca tasbih semene, maca waqiah, maca surat Yasin, maca tabarok, ar-rahman sampe turute. Alah dan kowe ngomong-ngomong ya ora tau nglakoni sono-ono. Lah wong kowe lagi maca selawat kok wis ora iso kok. Padahal maca selawat sithik sallallahu alaihi Muhammad sing cekak. Sedawa Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kedawan yo sallallahu alaihi Muhammad sallam. Lho wong karo ngemiki putrane sing jadi cilik-cilik di anak cilik nggih ra. Wis luas geteh kabeh iki. Iki lho sing jenom wis mbah-mbah iki sing jenom lho. Nah iki jelas perawan rondo. Jenengan rondo ra, Mbah? Jelas. Nolah-nolah malah wis ajeng iki kowe kok malah nolah bubur. Lho sak dudeng kowe rondo ra, Mbah, wong untune garis jero ngarep. Lho kok malah noleh mburi sapa sing dari rondo? Aku ki ora rondo kok.
Wes Mbah guwenjot selawat. Halo. Masholli ala Muhammad. Malah enten ijayah saking guru kula. Jenengan gadah hajat. Macem-macem ah, hajate wong kan macem-macem, Bu. Kepengen putrane soleh salihah, sak piturute blak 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 blak, nyambut gawene berhasil barokah blak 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 sak piturute. Niku sampean nek bar salat 5 wektu maca selawat. Guwenjot ora usah nduk hitung. Lah piye Pak wong lagi assalamualaikum ta wis dinteni bis kok kono kok. Nek keri engko ya ora iso muleh, ora iso mlebu kok wis keri iki. Yo ambi toto-toto wae genconan sallallahu alaihi Muhammad. Mo genciku mau. Sallallahu alaihi Muhammad. Sandale ndi mau? Masalah kan saged wong ora usah wudu. Sampeyan salat leren wudu, maca Quran leren wudu. Tapi nek maca selawat ora usah wudu wis sah. Ora usah niat wis sah. Alhamdulillah. Wong upama ketakan abang-abang gendera londo. Kuwi lho Bu, sing metu kecap iku lho. Ngono kuwi toh nek maca selawat angsal. Padahal salat 5 wektu haram. Poso Ramadan haram, selawat angsal. Murah-murah, murah gampang, murah meriah selawat iku. Lah wong Gusti Allah maca selawat tok, sing gawe bumi langit gawe kula jenengan. Sak isine nggawe wit-witan sak donya nggih langit sak isine, bumi sak isine, segara sak isine. Sing gawe kan Gusti Allah Taala. Ngono toh maca selawat dhateng Kanjeng malaikat sing ora duwe dosa. Malaikat jelas ora duwe dosa, wong ora lanang, ora wadon, ora rabi, ora turu jisim alus. Ngono toh maca selawat dhateng Kanjeng apa meneh kula sing kakehan dosa. Kula jenengan kathah dosane, kathah lupute. Kudune guwenjot maca selawat. Di mana tempat boleh, sing penting ora nduk jero WC. Nek teng jero WC mboten pareng. Wis niku mulai iki wis tak dudono gari gelem lakoni ta ora. Nek ora gelem lakoni berarti adah tok. Ora ana isine. Tandang adah ora dirumati, adahe dikeret tikus. Terus bocor, diseni entek, seni banyu entek, soale wadahe bocornya dia di kata mau tak mongi ayo yu wong atau manakipan nok sewiwis ketir tandang mantu padaku ora ngalong Bu nemeni wong biyen dhek aku nek mantu ya usung-usung iwak aku ya meneng bae iki wadahe bocor dikerat tikus almananu bima utia nek wis sedekah wis aweh aja nduk ucik marai wadahe Halo, Masholli ala Muhammad. Orang ngono ah, omong aku ki dipaham ta mboten gitu Pak? Alhamdulillah. Tiket neraka regane larang nanging sing seneng kok pirang-pirang. Tiket neraka regane larang nanging sing seneng kok pirang-pirang. Tumindak dosa pancene gampang aja turuti godaning setan sing ngajak marang kasengsaraan ya Rasulullah. Salamun alaik ya Rafi asani wa darati abatayati rabbal alamin ya Jreng. Wah, suarampu, Bu. Dawure dak karo-karuan. Lah wong tak ngerti turune irunge pogos re. Kadang kon jemple kok dawure dak karuan. Napase dawa tak ngerti turune irunge pogos pes. Maaf Bu Haji, maaf. Wah, langsung tutupi masker.
Duh, wong lanang wong wedok tek irunge pogos pesek ngono kuwi insyaallah diparingi kelebihan dening Allah Subhanahu wa taala. Suarane apik, dhuwur, resik, napase dawa. Soale metune hawa irit. Mbah. Jenengan mriki bagian apa, Mbah? Kecer ya ora, vokal ya ora, terbang ya ora. Nek kan kecer era kae kedimplung wis jidur. Lah kowe malah ndelongot. Kowe bagian apa jeneng aku tak takok arek. Heh? Vokal Bapak. Oh, vokal, backing vokal. Lah tak nduk genteni malah ndelongot ngeti aku. Duh. Iki bagian mangan, tak bagian jadah, tak bagian aku gak ngerti maksudnya. Wong seragame ya padha. Kono mereken teng sumuk, dondeng daur ati sumuk. Sing kono tang. Lho kan malah ndelok. Penjajal bagian apa Mbak bareng kene, Mbak? Heh? Lho seragame kan padha ra Bu ya. Nek ora apa-apa kan bagian ndok kono wae ora jero kene kowe. Mengki tangga genep-genepan ngono, Mbah. Ya wis. Mbah, upama latihan piye, Mbah? Ketimplung muni, kowe muni, ning terbang melok muni piye ben ra nganggur. Jiro lupat iki kan nggo terbang kabeh. Malah terbang ndok gadah roti iki nggih apa? Wes. Rebana kondi ki aku nah. Ya apik gak ada tas, gak ada roti ya apik terbangnya di lumahno. Wancen dhek eling anak eling putri ndek omah ora masalah. Aku gak masalah aku. Kaje ora ditabok, temen di lumahno. Kowe ngelmuku mbiyen nduk tiru lho, Bu. Masya Allah Muhammad piye. Lagu apa? Ya wis anut, jajal aku tak dungur ya lagu apa anut. Wis aruh, kok nantang aku lagu apa iki monggo. Tali kotang iso. Suket teki. Lho kowe nantang aku kok. Ayo jajal lagi lagu apa Bu sing modern Bu? Corona ada iso Bu? Saged. Lagu Corona? Jajal tak ndungur e. Sampeyan mawon Bu sing vokale Bu. Yakin ora pate apik iki, ora pate apik iki kan. Corona. Ayo Bu jenengan Bu njajal. Heeh. Iki baik mesti buyut iki wis. Kira pun buyut ra. Jelas wis gak ada putune wis anak neh kok. Ah jelas. Ayo Bu, Corona tak ndungu are. Tibil kulup. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin bil qulubi wa dawaiha wa afiyati abadai wa sifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi
berdoa minta yang kuasa agar virus ini hilang dari bumi Indonesia. Kita semua bisa aktivitas seperti semula, adem tenteram bahagia anak cucu dan keluarga. Semoga Allah mengabulkan doa kita semua. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sayyidil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad. Wes entuk siji wa mang dzukirtu indahu falam yusolli alayya. Endi-endi panggonan ana asmane Kanjeng Nabi disebut jublek dak gelem maca selawat bisa ora iso ketemu Kanjeng Nabi rakat panggih Kanjeng Nabi ora ditulungi Kanjeng Nabi ora entuk syafaate Kanjeng Nabi kalangkung-langkung syafaatul udzma. Siji. Nomor loro sing ora ketemu karo Kanjeng Nabi ora entuk syafaat Nabi sing nomor kalih inggih menika tarikus sholati wong sing tinggal salat. Bu niki kula mboten guroni ampun salah paham Bu ya. Kula mboten nuturi jenengan, mboten guroni, mboten midhati jenengan. Niki sharing mawon, curhat mawon. Niki fakta kenyataan realitas sing kula weruhi. Wong jamaah wau kan sing ora iso ketemu Kanjeng Nabi kan tarikus sholati wong sing tinggal ora gelem jumenengake ora entuk syafaate Kanjeng. Lah niki kan jenengan mireng sering dikandani kiai nduk masjid jamiah. Bu do jamaah kuwi ganjarane tikel 17 derajat. Nek dhewean sak derajat, nek jamaah 17 derajat. Ning nek ora dipangan wereng. Halo. Ora dipangan Masya Allah Muhammad. Tak dudono tikuse jamaah. Dong-dong apa entuk 17 derajat ning ora sida. Patene neh, Mbah. Lampune, Mbah. Ah, dereng. Wong wedok biasane kepoyah-kepoyah. Diterangno renteng. Tak dudono gendalane 17 derajat dipangan tikus, dipangan wereng, dipangan bajing, dipangan kewawung. Kula dudono. Contoh, wancang wong wedok kan Pak Izudin nemat kan sregep. Andan orang ngasih pujian suwe langsung komat. Lah jenengan kan laran ngemi, laran masak, laran lapo-lapo kan keri. Untuk mlayu wis bos pokoke mlayu ah kesel men mlayu ketep to. Nututi aja ngasih keri jamaah karo Kang Izudin tak ngono ora. Delalah entek numpak barisan pancen satire sing siji nduk satir por lor, sing siji por lor kidul, lor karo kidul, tengah pancen kesusu. Ngene iki ora sida entuk 17 derajat, 17 derajat entek dipangan dipangan Jaga jarak iki. Lah, tak iki jenenge apik, malu-malu bertanya sesat di lah jarak kuwi dhewe ra Mbah. Mosok pol gedhe kono, pol gedhe kene jenenge jaga jarak Mbah. Itu ngomong piye mau? Pol lor, pol kidul. Oh, jarak jauh. Wah, wong ndakan lor tah pinter-pinter bantah ta. Jujune aku mau wis ngomong, aku ora midatone ora nuturi sharing. Halo. Wassalli ala Muhammad.
Mane jaga jarak niku nyuwun sewu semeter iku takok Kang Izudin. Nduk kitabe dhewe mboten pareng. Soale benggangan iku dinggoni setan. Mane corona no sing maknane ngene, corona kon ora. Corona ki kon ora Jumatan. Gak oleh Jumatan jam sepau kok. Kon ora jamaah. Pung lho kon nduk ngomah ngono maksude iki. Kon ora pengajian. Iki yuk iwangi yuk amplopmu pek kowe. Lah yo amplop pempek kowe isine weno aku. Padha karo. Ning sejegi urip kula kawit precet cenger nganti semene tuaku lagi ndungu iki nek jamaah barisan kon benggang-benggang jaga jarak lagi iki. Nggih Bu ya. Biyen ora pandemi yo lagi iki Bu ya. Corona ku yo lagi iki. Biyen kau cilik lahir ora ono. Nek dilah teng tekek ngono iki tau ndungu aku. Nggih Bu ya, ndo cilik ku lho. Dilah teng tekek pagebluk. Ngono. Pagebluk nek pandemi, Pak. Pagebluk. Alah ora paham ya wis ah. Duh, niku lho Bu. Dadi nek iso piye carane bisane 27 derajat kena. Nek sing teko pertama Kang Izudin dadi imam. Lah niku sing teko pertama nduk mburine imam. Arah tengene imam sithik ngono kuwi. Engko teko mburi nusul kiwane Kang Izudin, mburine iku aja ngarepe Kang Izudin ora oleh. Samping dalan kok. Terus neh arah tengah arah kiwa butul lor butul kidul sing keri untuk mau aja langsung mepet tembok kono tengah neh engko nusul sandinge tengene ki maneh tengene kebak nggae mburi neh dak arek mah lah piye ngger wong aku wis kok kedugleng ya dhewe neh ra iku kan ana Mbah nek sing jen nom ki biasa sampe tuwa-tuwa delok kok sujud tahiyat awal tangi Ancen kok lho wis tuwa-tuwa muni ancen. Ira Mbah ya. Mane ngerti ta, kancane do sila dak iso ndek selujung. Kancane sila dak iso selujung. Wis tuwa masalahe, dengkule wis koplak ira Mbah ya. Kotian ngono kuwi. Sing bener niku, ngono barisan ana aturane ngoten niku. Ana sing aneh neh nyuwun sewu kula mboten minteri lho. Kula mboten minteri mboten midhatoni. Pokoke jelas mamang dzikir tu indahu falam yusolli alayya siji nomor loro tarius lati. Nyuwun sewu, kadang-kadang ke ana mbah piye. Dekne keri sarekaat. Kudune yo anggere anut imam. Lah engko nek imame wis salam wancen keri siji yo ngijoli siji. Dak arek langsung nututi iso padha kok. Duh imame salam wis genep kok Pak. Lha wong ndek imame alun tak tututi tak lancangi yo. Niki yo ana nek ora wondakan lor. Mboten nggih. Ning ngono ki entuk nyandi lho Bu iri-iri. Bu, salate sampean bali neh mau kleru. Nek kleru. Lah wong kowe ndisi. Lah piye Pak wong keri serkatre. Yo tak tututi dhisik no. Terus engko loro bedu untuk loro. Terus tahiyat awal bareng dekne. Wong dek bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar. Ya cepet rancen ra. Ngono iki ya ana. Ning ngono iki aja disalahno, sebab durung ngerti ngono lho. Urung paham ngono. Mulane sing pinter aja keminter. Pinter oleh nek keminter mboten. Sugih oleh semugih mboten. Ayu oleh kemenyek. Ora oleh ngono lho maksud iki. Masholli ala Muhammad. Wae siji masalah barisan. Loro ndisiki. Nduwono lho. Mbut gawe kok mancen Kang Izudin kan wong alusan, ora kok saedan. Sujud nganti suwi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi ping 3 aku arang. Nek aku ngimami kadang kala niku sepisan ping 7 mentok. Sing apik ping 3 subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Ana sing ping 7 bareng kok. Mbah Patah Mbah Ansor malah ping 9 suwi. Lah wancen makmum macem-macem misale pabrik seperti. Malah wis jengongok dhisik.
imame jeh subhana rabbiyal a'la wa bihamdi malah makmume njengok doi jeh balen alun. Ayo wis sapa sing dungu ayo wis tau iki pokoke. Aku tahu roh masalahe. Jadi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi kesuwen dhek njengok bareng njengok imame jeh sujud anu sujud neh. Halo. Duh, nyuwun sewu. Jamaah 17 derajat dipangan tik. Dipangan wer. Oh, melane nyuwun sewu ana ngelmune, Mbah. Termasuk lho niki fakta kenyataan. Yo saking sregepe kula nggih mboten maido. Aja ngasih keri jamaah. Lah wong ancen wong budane kan macem-macem Mbah ya ana umbah-umbah, ana masak, ana nyapu, ana sembarang. Lah Kang Izudin wong ancen cedak rong jangkah tekan pengimaman. Wong ancen dhek mula-mula ora tau mbut gawe metu. Ndok ngomah terus kan iso istiqomah. Dhuwur asar maghrib ngisak subuh kan jelas. Lah delalan dhek keri bluwayu untuk keri saken bluwayu. Niku mboten pareng. Mboten. Keri ra masalah wong ancen nek kepengin ra keri ndisika sadurunge Kang Izudin. Ngono Kang Izudin rono sampean dhisik ben ora keri. Lah wis tekane keri malah bluwayu kok kono untuk wis mbuh serandel mencreng dadi dakna duncalon mluwayu. Niku mboten pareng. Sebabe wong jamaah setiap jangkah niku ditulis dening Gusti Allah. Nek iso malah Mbah Patah nyuwun sewu kula dadi santrine. Mbah Patah niku Jumatan donge kok ngomah ngenceng ulon tekan masjid. Mboten piyambake malah mubeng ngarep terus mubang 11 but ngitu terus balik neh lagi tekan masjid terus diterangno karo santri-santri setiap jamaah langkahe tambah akeh ganjarane tambah lho ngono lho malah mbluwayu iki perkara mblayu gawa montor monggo ora apa-apa. Nek pancen ngisak keri loro ya urung malah wis imame tahiyat awal sampean keri ya wis anggere usoli fardhul isai engko nek salam imame salam sampean nambahi 2 sampai keri loro keri telu ngimbohi keri siji ngimbohi siji kok 4 piye tambah kok perkakean dosa salat apa jane subuh 5 rakaat ditakoki lha apa den wis salat subuh 5 rakaat lah wong kula kakean dosa iki mulai tak tambahi 3 tak punjuli yo malah mboten pareng Masholli ala Muhammad neh fakta kenyataan sing kula weruh ini ya alon-alon Bu nek men tak jawil nganu tak terangno pas yasinan tahlilan ana wektu sithik nek tak leboni. Ana wektu sithik kanggo ngomong, ngono iki tak leboni sithik ora salam nganti tirik-tirik wong pidato ndak. Nganu jenengan nek jamaah ya wong ancen nek tuku kudung kan macem-macem nek wong wedok ya Bu ya. Nek wong lanang kan ketune ngerti Pak Ujidun nganti ireng, putih, abang, kuning nganti puling-puling jadi nggo. Bancaan kethu kuwi. Momong anake kethu kuwi, tilik wineh kethu kuwi, adol arit kethu. Nek wong lanang kan ngono Bu ya. Sembarang nek wong wedok kan odak. Seragam muslimat dhewe, serak rebana dhewe, jamiah yasinan dhewe, IHM dhewe, serandale ya dhewe kok. Ora padha kok. Antarane kudung, klambi, serandal, kotang dhewe ngono sret. Nek wong lanang kan odak. Tase ya dhewe, pancen wong wedok kan sing ngono kuwi. Sithik seragam, yasinan seragam, muslimatan seragam, 4 ayat seragam, ngrasani wonge seragam kok. Ibu-ibu sosialita. Akhire niki ya fakta Bu. Aku namoyoki, aku yo ora nyepelekno. Mbah piye salah yo. Nek tuku sandangan pirang-pirang, kudung pirang-pirang, Maxis dan pirang-pirang. Ning gene apa nek rukoh wis minat tayumin ijeh dinggo. Tandang sing ngisor wis minat nyincingin wal ngeperin. Akhire digawe salat jamaah karo Kang Izudin. Lah wancur terus sithik. Rakaat pertama aman, kedua aman, ketiga aman. Tahiyat akhir delalah
delamakane ketok. Lho iku mboten pareng lho, Mbah. Soale ndeke nek iso ya disambung karo sarunge Mbah Hakung kan ya iso. Ndit kain-kain turah sing elek disambung kan ya iso. Niki yo kathah kok. Nalika sujud pertama aman, kedua aman. Lho ape tahiyat akhir delalah, mbok kena angin, mbok kena apa? Dalah kene iki nyelak akhir tungkae ketok, delamakane ketok, kemenane ketok. Niku wong wedok batal lho, Bu. Jamaah entek pangan tikus, pangan wereng, pangan gluduk, pangan bledek, pangan apa jenenge? Wes pangan yuyu. Oh niku lho, Mbah. Niki yo fakta nek wong lanang yo Bu kepenak. Butahe bena surah warubah antarane dengkul lan uder aman. Ning yo ora ana. Wong salate udele ditutupi, dengkule tutupi tok ya dak pas kene ora ana. Ya biasanya ya lengkap. Ning kan cara apa jane kuwi? Hukume kan bena surah warubah. Niki fakta kenyataan realita kados ngoten niku. Mane dihati-hatilah. Wis mbuh carane nek ora paham takok Pak Yai, kersane jamaahe utuh ora pangan wereng, wadahe gedhe, rapet, ora dikreketi tikus, ora bocor, diseni banyu iso kebak, iseni beras iso kebak. Alhamdulillah. Sing wis iya wis sing durung diati Dudik wis wengi. Niki mpun napa mpun? Mpun napa sampun? Terus. Bedhekan pun karo mun kok terus. Mpun napa sampun? Terus. Jangan sing mboten karipan. Mboten. Nek nyontong kliwat? Mboten. Giling papire kocar-kacir? Sing wis iya wis sing durung diati monggo bapak ibu sami ngaji kanggo golek sanguning. Monggo bapak ibu sami ngaji perkara repot aja mbok Monggo bapak ibu sami ngaji yen kurang paham takok Pak. Ayo Bu, sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Jereng lalin Mbah Buyut Masholli ala Muhammad. Wis ngene kok upama wong ndaan wong nggon aku barang kowe iki semare ya domoh Mbah, sing ngaji ya wegah, sing ndungokno ya wegah. Lah wong ngaji kok sulam taufik sapinah apa jane bab salat, rukune salat, batale salat, fardune wudu baru ngono ya wegah. Rebu ya. Jajal Pak Izudin kon buka takrib kok kene, pemane sing ndungokno wong siji. Sapa? Bojone tok. Wong bojoku tau tak jekno tangane, ora usah ngaji kudu turu. Angel. Mulane isane ngono kuwi ya nduk madrasah diniyah Bu ya. Mulane pengajian iki kan termasuk non formal. Thalabul ilmi kan macem-macem, ana sing formal, ana sing non formal, ana sing formal. Kados ngeten iki ana sing nek sekolah kan nggawa buku, nggawa patelot. Sapa nggawa buku, nggawa patelot? Lha endi? Ora ana. Wis ndawa ngono. Ya ora ana THB, ora ana master apa iku wis ora ana ujian ora ana. Ora ana nggawa patelot ora, Bu? Gak ana. Pulpen ya ora ana. Bapak-bapak nggawa patelot ta ora, Pak? Kowe, Pak?
Pak. Gawa iki. Ngapa telot ta ora, Pak? Gawa. Ngapa? Wah, wong ndak anor kerja pahaman ta. Aku foto langsung paham. Wis pokoke takok, Pak. Jenengan masalah bab jamaah, wis angger sekali-kali takok Pak Izudin. Insyaallah mangke dijawab. Tapi kesane ngeten lho, Bu. Jenengan tenanan te jamaah iki muga-muga mentes ngono lho. Yo wadahe yo rapet, yo gedhe, diseni kebak. 17 jadat utuh. Nek niku kan jek ijeh termasuk jek gelem salat. Lah sing diancam kan tarikus salati, wong sing tinggal salat bakale ora iso entuk syafaate Kanjeng Nabi. Jadi jena corona ora mentes yo. Oh, Ijeh corona berarti ora mentes. Lho yo jelas ra. Nek jamaah entuk 17, nek ora jamaah ora entuk 7. Wis ngono wae. Ning kakone kiai-kiai kan kon jamaah nduk ngomah, kon traweh nduk ngomah, kon Jumatan nduk ngomah. Kan nduk TV niku lho, Bu. Pas kenceng-kencenge kan lho. Nek saiki ngono ki wis, Nduk nika ngono sasi April iki lho. April, Mei, Juni, Yuja, Yutun barang iki. Ngono lho. Ya wis aja ketemu neh-neh, Mbah. Corona ben ilang ya Allah Mbah sakake Mbah. Gara-gara corona niku akeh wong duwit itu suduk, luwih-luwih penyanyi-penyanyi kuwi. Termasuk tukang son. Jope ilang. Ora oleh pengajian, Masya Allah. Yo kabeh ana hikmahe. Kabeh ana hikmah. Lagi ngene wis do sambat-sambat. Ancen wong ki bisane gelem syukur ngono kuwi ya. Ancen dawuh wa itazana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Ngukur awakku. Kula iso muni alhamdulillah wa syukurillah matur nuwun. Pas lepok-lepok ngono kuwi. Lepok arti lepok ta ora? Lepok kok dak reti. Nalika isih waras wiris, pengajian laris sembarang mane kaya hal biasa. Bareng awake ngelu mules, aduh. Ya Allah Gusti. Gusti. Padahal nalika waras wiris ora tau muni ya Allah Gusti. Gusti ra ono. Heeh ta ora, Bu? Nek dak percaya awake dhewe. Nalika waras wiris ning sawah waras, pabrik waras barang. Alah biasa. Biasa. Tapi di loro sithik, Gusti ya Allah, Gusti ya Allah. Nek muni Allah ora pirang-pirang. Nganti duwu Gusti. Ya Allah larane. Ya Allah. Mulane wong piknik aja ning gone waterboom tok ta. Halo. Sholli ala Muhammad. Refreshing ngono iki aja ning waterboom tok, aja ning bonbin tok, aja ning nggon laut-laut tok. Sekali-kali ning gone incu barang ngono ku. Incu. ICU ta apa iku lho. Itu tulisannya apa iku? Ayo incu. Nanti aku udah oleh. Lah kowe nek refreshing ning gone kamar rumah sakit sing nggon incu kuwi ta. Kan roh nek dicongok, ngene dicongok. Alhamdulillah awake make waras ya make yo daripada ditiliki lebih baik tilik kelangan 20.000 50.000 wong awak waras. Ngerti irunge dicongok, ngene dicongok. Maksudnya ki akhirnya timbul atine ki duwe matur nuwun ngono lho, Mbah. Terus nggone UGD ta apa iku? Ana sing diblek ngeneke bar kecelakaan. Gembur, Pak Mbah, aduh. Lah sampean roh apa jane piknik ning ngono kuwi. Matur nuwun nang, kowe warasan nang, ngerti ta nang. Nek numpak motor hati-hati ya nggir, ngetah dengkule didondomi, sikile didondomi iku. Akhire timbul matur nuwun lho Mbah, timbul syukuri. Nek dapat buktikan. Sampan kumpul wong sugih-sugih, bendina kumpul wong sugih, ngomongno donya terus panas, Mbah. Panas. Panase srengenge digotong wong pirang-pirang, panas hati lho, Mbah. Sakit hati sih.
Nek dak percaya buktikan. Kowe kumpul wong sugih ngomongno kerjaan sugih sukses. Alah panas. Kumpul wong melarat duwe beras sebathok turune ngorok. Halo. Mun kok iso ya? Padahal dhek duwit gene nek diotak-atik karo matematika ki dak gaduk lho. Mbek ngono iso sekolah, anake yo sekolah, yo nikahan, yo sunat. Padahal dhek sing lanang yo trimo ngono kuwi wong tamatan apa jane AL, angkatan labur. AL ku lho Mbah nyangke ngember iku lho bangunan iku lho. Ndong ngono ki dalah yo maturne awake yo lemu, yo ginak-ginuk, yo girase dak karo-karuan. Kok sampean roh sing sak ngisor iku malah matur nuwun manem, aku trimo ketentang-ketentang nggawa rono arit, nggawa rono pacul payu untuk dipirang-pirang. barokah. Kulo ngerti direwangi keringet sak jagung-jagung. Duh, timbul matur nuwune ngoten lho, Mbah. Pokoke angger jenengan masalah donya kok ngerti sak ngisore kula jenengan ngisore sak ngisore. Insyaallah tukul matur nuwune ngoten lho. Ora ngangah, ora ngalu amah, ora ngongso. Nek dak percaya buktikan. Lah wong bene kok kumpul wong sugih ngomongno donya motor iki walah panas. Tapi nek kumpul wis matur nuwun, alhamdulillah mbek aku karangan timo sak ceblukan, anakku 5 wis do omah-omah kabeh, sing babon do anut jago, sing jago do anut babon. Halo. Masholli ala Muhammad. Mumpun apa terus? Sing berbahaya. Iki masalah salat mesti tak omongno, mangke sing kurang paham tak Pak Izudin. Sing berbahasa niki ana omong lho Mbah ngene iki. Yo kupingku ndungu dhewe. Alah, nduk rewangi maca selawat nganti lambe muntek. Nduk rewangi sujud bathuk nganti ngetok kene ireng. Nduk rewangi maca waqiah tabarok surat Yasin. Alah, nek ora mbut gawe ora mangan yo. Enter Bu ngoten niku. Nduk rewangi kuliah, alah pulpane uleg-uleg. Cekelanem lho ape lapo. Malah nek rambut gawe ora mangan. Bahasa nek ora rambut gawe ora bahaya lho Mbak iki. Buka dengan Sulam Taufik. Karena ana sing model kauli, ana sing fi'li, ana sing etikodi. Dengan Sulam Taufik niku. Wong ora percaya karo Gusti Allah Taala. Halah nek rambut gawe ora mangan. Ana sing kuwasar neh Mbah. Bahasane kuwasar neh malah orang ngono malah. Elah, ndok wae untung niki lapo. Nek ora mbut gawe ora nyekek yo. Ngono ki yo ana kok, Mbah. Ngono iki kupingku dhewe roh dhewe. Aku tak roro dadaku. Ape tak tabrak engko malah tukaran. Ngira Bu yo. Yo sekali-kali alus jagung biasa mbing rokok. Ini malah ra gelo. Guyon ndak gelo. Mboten pareng lho, Mbah. Soale kok muni kata-kata, "Elah nek rambut gawe ora mangan." Duh, ya Allah, bapakku mara tuaku, pakane bojoku. Niki tesih gesang umure pun 80 90-an. Iku ora tau mbut gawe, mangan didulang, nyatane ya mangan. Duh, lah wong stroke kare, Mbah. Malah anake wedok bojo nama yo dulang, nama Bapak TK, Mbak Ayune, nama kangane, Mbak Ayune dulang lho. Padahal rasa mlaku. Lho malah ngisinge ditadai apik, dicewoki, isine pampres. Lho pampres iki ditinggal ning pasar diteteli, diguwaki neh. Iki ngomongno awakku dhewe, Bu. Ora mbut gawe ya mangan. Ayo kowe. Putuku cilik nyatane ora iso mbut gawe malah mangan inu-inu malah. Susu. Berarti bahasa niku mboten pareng. Nek ora mbut gawe ora oleh niku. Lah mulane nek iso lho Bu, nek iso niku jenengan nek ape salat Pak Izudin iki mami ngoten niku ra sampean maca syahadat dhisik. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tambahi ilahi anta maqsudi warido kamatlubi wa a'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Usolli fardul maghribi. Usolli. Jadi sadurunge usoli kon maca syahadat. Napa syahadat tauhid syahadat Rasul? Nggih njagani mbok menawa nalika urung salat mau ucapane kebablasen. Senajan guyon mboten pareng, Mbah.
Mboten pareng. Lah nang rambut gawe dak mangan. Mboten pareng. Oh nyatane ana wong rambut gawe ya mangan kok. Enten mbah ngoten niku. Ora iso lapo-lapo, malah sandangane diumbah-umbahno. Malah kadang-kadang digawakno jajan. Lho nang pek wae gawa mulih aku wis ora tedas apel untuk wis entek. Ane bojoku nek niliki pakane mesti bathi. Kangane sing nduk jongso kan lomane dak karo-karuan. Kangane do lomo-lomo ngono kuwi. Wah nggo pangan pirang-pirang. Lho iki ora doyan ya apel dadan wong ancen atos ya. Wis gawa roh karep wis gawa ora doyan aku gawanen. Nggawa mara nggawa gedang selirang, mulih nggawa petang lirang ngono kok piye. Bodho nggawa roti sak kaleng, gula 2 kilo, mulih brengkut sak dak kamot tok. Wong ndak anor ya ora Bu niki Bu. Mboten wonten. Dana? Ngene ta. Wonge kan wis tuwi, era Bu. Manggone biasane kan nek omahe sing apik-apik kan digone anake. Nek kan manggon nduk mburi kono lho, Mbok, kowe mburi saking kulah. Kowe kan nguyah-nguyah ning kulah. Ngene iki lho, ana emper, ini kan ambeke nduk emper ngono kuwi. Bodho anake pirang-pirang ngeturi gula, ngeturi sembarang, ndak turah-turah, Dik. Lek malah wong tuwik-tuwik saiki ora wedangan wedi nek kena penyakit gula, Dik. Mbok, gulamu kecerong blek, Mbok. Iya, nggih rong ancen awake adiem Kang Ambayum pirang-pirang ponakan-ponakan putuku ngetri. Ya Allah, Mbok nduk nggih apa? Gula nek rong blek iki tak utange, Mbok. Ya Allah Gusti. Lakon nek ngono piye ya Mbah ya wong tuwa-tuwa Mbah ya. Muni utang nyatane ya diti were utang gula nduk bodo alas mbok sok bodo tak gawakno nek. Nek ngaji ngene iki dak tutuk-tutuk kok Mbah. Cara ngaji iki dak tutuk-tutuk. Wassallallahu ala Muhammad. Wesah sing terakhir inggih menika aqul walidaini nek ana anak wani karo wong ora entuk syafaate Kanjeng Nabi. Lane adik-adikku sing jen nom-nom dungokno. Iki mesti urung paham cuwili iki kok. Saya betah melek ya Nduk. Iki kesel ta ora Nduk, nek nduk mongko sila ngono kuwi terus. Ya ora kesel wong jen nom, nek mbae ku ya selujung ditekuk neh, selujung tekuk neh. Aduh mau nduk karo tanpa obah blas ya. Ape nguyuh ya iso ngempet nguyuh wong jek prawan. Mbah-mbah kudu langsung mlayu wis kecret wong ajen. Wong muni kudu nguyuh kok wis metu. Dungono adik-adikku. Nek kowe wegah sinau pandeng mbokmu. Soale wong ndakan lor iku mbokmu ora sugih kabeh ora ana, sugih kabeh ana sing duwe, Dik ya. Adik-adikku. Mane aja pisan-pisan wani karo wong tuwa. Ora bakal barokah ngilmune, ndak bakal barokah napa-napane. Ora iso ketemu Kanjeng Nabi. Mane jenengan ape mangkat sekolah do pamit karo wong tuwa. Semare saiki karo biyen beda kok, Mbah. Biyen cilikan kula jenengan karo wong tuwa ki ya ana nggo inggih ana watese ngono lho. Karo guru bareng ana batas-batas. Saiki ora. Wong ora gelem sekolah sore roh Pak Guru tah tenang kok. Pak Guru aku mudah mangkat, Pak Guru tos. Wis kepiye Mbah nek ngono ki, Mbah? Wis kaya ngene ya, Mbah ya, perubahan zaman ya, Mbah ya. Biyen nalika jeh matol Mbah kene iki, Mbah. Biyen lho, Mbah, tahun 70, 70, 80 yakin jeh matol, kira Bu ya? Nggih. Ngen kula bareng kuwi minal matolin, kula guru jalin, nek ketiga minal mabulin. Wis ngono kuwi. Ngono iki bocah-bocah dikandani do gamping-gamping kok. Saiki iso wangel karo. Nang Nduk aja ngidoni wong mundhake guwing. Wedi yo ngidoni wong kok jaman cilikan kula. Saiki nang aja ngidoni wong mundhake guwing. Alah mbok ra ngandel aku Nduk mau lagi ngidoni wong lho lambeku japek ora kuwi. Piye re, Mbah? Penjajal Mbah. Nek kowe apa jane kowe madoni wong tuwa
nek ra gelem sinau, dak gelem sregep. Padahal wong tuwa lho ngakon sekolah ben pinter, nggih mudhake getun, mak iki lho tamatan SD, ape ning Jarum ora klebu yo. Kowe iki dimpung jeh nom, mumpung bapakmu jeh kuat ning Jakarta, jeh kuat ning bangunan, jeh kuat nyangoni kowe ngragati kowe sak dhuwur-dhuwurmu. Nggih mboten? Nggih. Ngono toh ora njaluk ijol. Ana nu wong ndakan lor nang wong kowe mbiyen kuliah ngantek pirang-pirang juta. Iki wis tuwa ijoli nggih. Wong saiki wis sugih. Kowe sembarang wis duwe iki nggih. Nduku ngemiki kowe 2 taun nang. Jaluk. Ana ngono kowe iki. Ora ana. Ana iki jaluk. Ah. Ngono aku iso nglakoni dhewe, bojoku tak sengeni. Wancen kowe iki ana jago, mbokmu bapakmu kan nduk proto. Ngono ya sekali-kali nek pas aku ora lega sangger mangkat, ora sah taren angger mangkat. Alah wegah aja ngono. Kowe iso ngene iki ora lepas saka jasane wong tuamu. Soalnya saiki kathah pakane mboke tamatan SD malah anake sarjana. Enten wong ndakan lor ngono kuwi. Pakane ora patek sugih malah sugih anake. Enten ngoten niku. Kok tak cerita, Mbah. Niki masalah wae kan akul walideni wa ukul walideni termasuk layat hujannata akul walideni termasuk wong sing rasa kepethuk Kanjeng Nabi yo akul walideni. Kula tak cerita. Rumiyin nek sing cerita Alqomah kan sering tak sampekno. Nduk kitab Tambil Ghafilin halaman 44 sampai halaman 45. Wis tau tak cerita belik-belik. Wes Al-Qarani wis tak critakno. Bal Ambin Boro wis tau tak critakno. Iki fakta kenyataan realita. Tiang Purwodadi. Mboke nangis pas pengajian ngeten iki, kados kula tengene Pak Din ngeten iki. Lah wong iki sok cerita ngoten lho. Bapake niku wis sepuh ngoten lho. Lah wong duwe lara stroke. Lah anake diceluk mboke, "Nang, Pak Anem terno suntik nggih sakake." Awake ngeti slot cilik, slot gering. Wis ora gelem ngeterno, malah ijeh ngunen-nguneni sing ora-ora. Wis ora usah ngakon-ngakon aku gombok. Kowe wis keluarga dhewe, aku wis keluarga dhewe. Tur aku ya ora melok kowe, aku melok wong wedok. Ngono. Nduk kangkon aku ora kober. Wis angger ngetero sapa-sapa ngono lho. Ngono. Wong ndek ngene wis tau tak terno wis tak bayar sembarang tak kei ijeng. Aku terus. Akhire mboke nangis. Ya Allah nggih. Lah sapa nggih sing kon ngeterno neh wong ancen sate sing rasa sing sugih ya kowe iki piye nggih sing dikira ya kowe. Kongkon sapa? Aku kok kuat nang, ora usah kongkon kowe. Tak terno aku dhewe nggih. Wong kowe iso sugih ya konggone wong tuamu. Kowe nalika sekolah entek pira nggih? Wong tuwa ora njaluk ijol. Ning kene po genten Pak Anem lara kok. Kadang kok ngetero suntik kok ndro berobat kok. Alasanem kok macem-macem. Lah wong nyatane aku mama yo sugih-sugih dhewe ora nduk tinggali wong omah aku yo gawe dhewe, sawah aku yo tuku dhewe tan barang. Aku nduk tinggali apa, Mbok? Njajal tinggali apa nduk warisi apa? Duh, ya Allah nggih. Bener nggih, ancen aku melarat. Mane kowe wani karo wong tuwa. Aku kok sugih nggih. Aku gak bakal ngemis karo kowe. Ning kowe ilingo yo nang. Kowe iso do pinter, iso do sugih, iso do kepenak. Iku ora lepas saka dongane wong tuwa nang. Kowe mosok ora tau ngaji. Nek dongane kula jenengan niku tesih mu'allakun bainas sama'i wal ard. Dongane kula jenengan iso nembus langit sapitu, iso nembus asman Allah. Iku ora disurung karo dongane wong tuwa loro, ora bakal saged. Mboten saged. Wong dongane wong tuwa niku ucap-ucapane ora iso aweh donya, tapi iso aweh donga. Niku wong tuwa adik-adik. Mane nek ana anak wani karo wong tuwa kuwi. Ternyata Mbah, cerita kalih kula niku kalih nangis. Kalih nangis cerita kalih kula. Lapo aku ora tak. Ternyata Mbah, ternyata kuwalat. Kuwalat karo wong. Tapi nek wong biyen kan udah muni layat jannata akul walideni ora ono, layajidu nari hal jannat ora ono.
Syukur ngene lho, Ger aja wani karo wong tuwa mundhake kualat kaya engkes, kaya jambu. Ngono tok ta Mbah ya, ora dalil Quran tapi Ger aja wani wong tuwa mundhake kualat kaya jambu. Ngono tok wis do ora wani yo mbiyen kok. Nggih mboten. Lho saiki, lha kowe ngerti apa mbok nek ngandani aku sepidato ora entuk amplop kono lho kono kowe iki. Wis jajal. Wis guyon wae moh nangis aku lapun. Wong apa mau nangis aku ora dimboya amplop rek lah. Astaghfirullah Rabbal baraya Astaghfirullah minal khataya Rabbi zid ilman wa wafiqni amalan ya Allah Gusti ingkang maha suci mugi panjenengan paring pangaksami dateng dosa kula lan kita sami nyuwun slamet donya ngantos ing ukhrawi monggo astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khataya Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan sholihan ya Allah Gusti ingkang maha rahman mugi paringana tetepipun iman ugi kalih saking godhanipun setan tebih saking bala rusak zaman astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khataya Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan sholihan ya Allah Gusti ingkang maha murah mugi paringana gesang istiqomah rizki ingkang halal manfaat barokah benjing saged pecah kanthi husnul khotimah amin ya Allah amin ya Allah amin ya Allah Rabbal alamin Al-Fatihah.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad sayyidina wal awwalina wal akhirina wa sallim wa baraka wa ta'ala kulli sahabat rasul ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuwafi ni'ama wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shighara wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa ya qadiyal hajat iqdi hajatina ya Allah. Kalangkung hajat kula lan panjenengan sami sedaya ingkang sampun rawuh wonten ing menika majelis ya Allah kanthi memperingati-pun Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallam, panjenengan paringono keluarganipun sedaya keluarga ingkang istiqomah sakinah mawaddah warahmah ya Allah, lan panjenengan tebihaken saking bala ya Allah, bala ageng ingkang alit ingkang samerta mboten ya Allah, lan panjenengan paringi selamat lan bojo donya pun ya Allah, lan panjenengan paringi barokah keluarganipun ya Allah, barokah kerjaanipun ya Allah, barokah usahanipun ya Allah, barokah ngilmunipun ya Allah, barokah ngibadahipun ya Allah, barokah sedaya sanipun ya Allah. Napa ingkang dipun cita-citaaken mugi-mugi panjenengan kabulaken lan panjenengan ridani ya Allah, lan panjenengan paringono putra putri ingkang soleh lan solihah ya Allah. Dados putra putri ingkang saged mikul dhuwur mendem jero dhateng tiyang sepuh kalihipun ya Allah. Ampun ngantos menjadi anak durhaka ya Allah. Ampun ngantos menjadi anak-anak ingkang wani kalih tiyang sepuhipun ya Allah. Ampun ngantos menjadi anak-anak ingkang terjerumus tenggene narkoba ya Allah. Ampun ngantos anak-anak terjerumus tenggene perzinaan ya Allah. Panjenengan tuntun ya Allah, panjenengan bimbing ya Allah, dalan ingkang menuju keridhoanmu dan ke surgamu ya Allah. Lan napa ingkang dipun cita-citaaken panjenengan kabulaken ya Allah. Dados putra putri ingkang saged berguna bagi agama manusa lan bangsa ya Allah. Panjenengan cekapi ngilmunipun ya Allah, ngilmu sing manfaat lan barokah ya Allah. Kersane saged bedakaken pundi ingkang sae, pundi ingkang awon ya Allah, pundi ingkang hak, pundi ingkang batil ya Allah, pundi ingkang halal, pundi ingkang haram ya Allah, saged ngamalaken ya Allah. Lan panjenengan cekapi rizkinipun ya Allah, sandang pangan papan lan panganipun ya Allah. Ampun ngantos gesangipun kecingkrangan, kurang sandang, kurang pangan, kurang papan. Akhiripun imanipun tipis gara-gara kurang ekonomi ya Allah, gara-gara kurang iman ya Allah. Panjenengan paringi hidayah, ihdinas siratal mustaqim ya Allah, ihdinas siratal mustaqim ya Allah, ihdinas siratal mustaqim ya Allah. Lan panjenengan pungkasi beto iman, Islam, ihsan, ateges husnul khotimah ya Allah. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna na'udzubika min juhdil bala wa darkis saqa wa su'il qada wa samatil ada. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa wa min qalbin la yakhsha wa min nafsin la tashba wa min da'watin la yustajab lah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Wassallallahu subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi asraril Fatihah. Wonten kekirangan kekilafan kunjun pangapunten ihdinas siratal mustaqim ila liqa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masholli ala Muhammad. Masholli ala Muhammad. Bapak Ibu hadirin hadirat tamu undangan ingkang dipun mulyakaken dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mekatenlah pengaosan ing wekdal dalu menika kangge acara ingkang terakhir inggih menika penutup. Monggolah acara dalu menika kita tutup sareng-sareng kanthi waosan tasbih. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sangking kaula mbok bilih kula matur wonten ngarsa panjenengan sami wonten kesalahan pun kula nyuwun ageng pangapunten. Akhirul kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Muhammad Rasulillah Rabbi sholli alaihi wa sallim Allahumma sholli ala Muhammad Rasulillah Ya Rabbi sholli alaihi wa sallim para sedulur lan para kanca cekap semanten tampilan kula menawi wonten ingkang kirang rena kula sedaya nyuwun Allahumma sholli ala Muhammad Rasulillah Ya Rabbi sholli alaihi wa sallim kalau ada sumur di ladang bolehlah kami menumpang mandi kalau ada umur panjang bolehlah kami berjumpa Allahumma sholli ala Muhammad Rasulillah Ya Rabbi sholli alaihi wa sallim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.